Tumapak laksitaning tata cara ingkang angka kalih nun inggih mijilipun penganten putri saking sasana Mayang Arum utawi Tepaswangi tumuju Ndatulaya Kencana. Sumangga. Lali lali datan bisa lali lawasaya katon umpamakna wit-witan kang gedhe tinutuhan datan bisa mati meraja saya semi dungkap laksita cara ingkang angka 3 nuwun inggih praptanipun penganten priya sapangambyong saking palerman utawi pamondokan laju manjing sasana hargya. Sumangga melampah alon-alon Bapak Ibu. Panggihing risang penganten kekalih kanthi tata cara adat gagrag Keraton Surakarta Hadiningrat ingkang binesut utawi kalarasaken kalian swasana ing pesisiran mliginipun kalinyamatan sakanan keringipun penganten kekalih wus ayun-ayunan giya kendel satata ing cipta tumata ing gati waspada ing tinggal risang pinaharga kekalih saksana giya amurwani laksitaning tata cara panggih plok dumawahing mangkono penganten priya arsa ngidak wiji adi prol pecah padha sakala kananghan 3 pindha asung sasmita bilih sampun dumawah wahyaning mangsa kala penganten kekalih badhe sajiwa raga anindakaken saresmi olah kridaning priya wanadya hiya sanggama mrih marem careming salulet panyayah bremara angsepsari tata cara candhayipun nun inggih penganten putri tumunten linanting dening Abagus inggih garwa mrih jejeg adege turta datan kaliyuran anulya jinajaran wondene laksita selajengipun anenggih sinduran waspada ing tinggal risang yayah rena wus sawega ing karya Mranata Putra cokat cakut rampil trengginas risang Sudarma daya-daya mangarsa mapan ing sangajenging penganten kekalih kanthi anyapengi pucuking sindur kanan kering dene kang garwa nenggih ibuning penganten putri tutwuri hanyang sepi salindur sari ya sindur ing bau kanan keringipun ingkang putri kekalih kenceng panyepenging pucuk sindur sang bapa hiya Sudarma saksana giya lumaksanan lon-lonan perna sinduran anulya sumusul tata cara baba timbang wis prapta sangajenging bale wangunan
lampahira giya samya kendel grek gegancangan Bapak Nur Sidi kinara ing dampar pinajang amangku ingkang putra nenggih risang pengantin kekalih ingkang akekasih Amin Rosyid sarjana pendidikan mewah ingkang garwa ingkang asesilih Maziatus Sa'adah sarjana pendidikan wauto Kang Winursito pengantin kekalih anulya tinanem dening ingkang Rama kanthi cara cinipeng bau kananipun ingkang putra mawi asta kering dene bau keringipun ingkang putri mawi asta kanan lenging cipta esti ning penggalih namung tumuju mring Gusti ingkang Maha Mirah miwah Maha Asih kang tan pilih asih saparipurnanipun tata cara nanem anulya gumantya laksita cara candhaipun ananggih tata cara guna tali krama kang kaprasinebat kacar kucur panganten priya anyepengi sarana arupi klasa kalpa kinarya pangasa ing guna kaskayaning priya dumateng ingkang garwa arupi arta receh krincing winor lawan wos jenar kacang kawak deli kawak jangkep sapu trengganing upacara nenggih syarat sarana ingkang wus katata karacik miwah kapratitisaken dening juru paesing penganten sarimbit babasan sok glogok banyu kentong sur pancur banyu kendi pangasa ing hardana tinadahan dening ingkang garwa nun inggih risang penganten putri tinampen ing sanjang sindur kaseman kanthi romanti saha wiranti satemah damel renaning driya sukaning manah lamat kapiyarsa sabda pangiring saking para sepuh pinihi sepuh ingkang samya anjenengi dumelenging sabda tama santi puja wasita adi kacar kucur atuta anggenya dadya sedulur saksana giya gumantaya laksita cara kembul bujana utawi bulangan alon-alon Mas Amin ampun grogi Dezia ampun kesupen dunganipun bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima rozaqtana wakina ada benar sesuk kaya ngene ya Dik awak dhewe iso mangan bebarengan susah seneng bareng-bareng lak nggih leres ngoten to Kang Mas kalajenganipun nun inggih laksita cara silih ing Anoman tirta wening ya tirta perwita sari nenggih tirta panguripanipun penganten kekalih ingkang ancas tujuan katinipun mugi-mugi saged weneng ing galih weneng lahir kelawan batosipun weneng jawi saha lebetipun dadosaken seger sumyah sumarambah wong saomah anampi sungkem pangabekti saking ingkang putra kekalih penganten kekalih ya lampah ndodok sarwi nadya padha asesedokan lir gumantos denira arsa angaras padanipun ingkang rama miwah ingkang ibu
kandes mandes ing raos maternyo. Ibu, kula nyuwun agungipun pangaksami awit sakehipun dosa kula ingkang adamel cuwanipun Rama miwah Ibu. Iya dak pangestuni, dak ikhlasku anakku wedok marang kowe ya Le. Ibu, kula nyuwun agungipun pangaksami awit dinten menika kula sampun wantun palakrami Ibu. Iya nggih, dak pangestoni, dak ikhlaske anakku lanang marang kowe ya Nduk. Dak pasrahke sekabehe madega dadi keluarga sing pantes tinuladani ya nggih. Dak jaluk aja gawe wirangi keluargamu ya nggih. Brebel brol wijiling waspada leweran ana lesi pangrasane. Muwun kang sinungkeman nangis kang anyungkemi ketang kaso ing sing sutresnane. Katresnan jati ya jati ning katresnan ing antawisipun beyung dumateng putra ingkang nate kinandhut Nawa Candra Dasahari. Nun inggih kinandhut ing Guwa Garba 9 wulan sedasa dinten kaprahipun. Wus paripurna laksita cara sungkeman daya samya jumeneng ajajar-jajar samya nindakaken tata cara cetraleka utawi ginambar sesarengan nenggih foto bersama kinarya pratandha panget-enget Hari Subyagya mulya jroning nepusi jangkaning gesang bebrayan sinegak Panyandra Nira.